Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Dian Gojek. Belah-belah bro, ini tadi ini ngoncai kulit daging. Daging dinosaurus, daging apa dioncai kabeh. Terus karo Mbak Sodik wis dikekno. Telepone diangkat sambel. Oh, telepon iki lah. Oh, ini sih kok mana cek kok balungnya mbak susah. Piye? Suwi. Lah kowe iki ditelepon kuwi arep dikon ngomongin doyo. Ora ibu mulih to kowe aku. Iki turu kok ngono. Lah turu ditelepon hari iki kon nek kok doyo. Dibelah kabeh. Masak daging. Tom. Gorene to. Ndak dikakno to. Genine. To. Dagingnya dibakar. Picake gorene menak. Dagingnya siap dibakar ki karo mujek. Balungnya sisir to, Jek. Masak kulit balung diajak kowe. Lha. Bakar bro. Bakar ki kok tak spill sik iki. Ben bar seneng ngiris biih mujek jan daging diiris gede-gede. Ya kalau ora Jek kakak daging. Bang Din. Ngelupo lagi kok mujek iki. Dagingnya oke rame. Enak. Langsung jajal lu. Wes mateng kok Dik, langsung dimpangan entah iki. Kalibal. Lho. Kalibal iki. Anibal iki. Gusti Allah. Dan kena ngiris ya tenanan. Tenanan, Bang. Alone Jek. Cara digoreng engko langsung dibakar langsung mateng. Kono. Kene air nang bejo ngono kok. Apa? Ben iki kene. Melonnya enak. Kenapa tuh nasi coba gawa iki? Nasi coba gawa ngobrol nih. Melon. Napa nasi coba? Sapa? Ayo. Hei, kilo. Ngomong ngono ana rujak seneng deh ya. Ayo. Ngomong ngono. Kan golek doyok, doyok tutup. Nah, iki lho, Bro. Iya. Iya, men iki lho. Yo telepon saiki to ben ora lah. Tes sambel Mbak Sodik. Lombok piro, Dik? Gua udah pitu mau ngono. Gak pedes tapi. Wong ora ngene kabar iki Pak. Nah. Menut. Mbah iki kena mbok anu Dik iki ketoke. Cocok sambelmu ketoke enak, ketoke cocok dodolan rujak buah ya. Ngawan. Ngarep sapa? Lho. Ya urung dijajal kok ngomong ngono Din ya. Sambelmu enak Sebelum temurun iki. Kok dijak ngene, Dik? Iya. Dodolan rujak buah ngene iki irit. Irit piye to? Ada lek buah larang memang. Gak 200.000 paling cukup modal awal. Kowe iki lho pira kowe ngerti iki? Iki mek kabeh meter 200. Lah iya. Lah kan urung wiwit mulai anak sing tuku tuh dadi gawe ini tukune sithik sik ae. Lah ya rugi. Lah tukumu langsung atrek maksudnya? Ora masih iki yo. Piye maksudnya? Sambelmu enak nang. Sambelnya enak bro. Asing. Dimana iki? Iya Bang Din, sambelnya enak ya. Cocok pula ini katanya mbak buka no usaha rujak ini apa? Cocok ya tak Dik? Apa to mbok eker-eker kalau golek apa? Apa ta? Kok dieker-eker kaya iki nek jebuk bintang kok langit tak jembuk. Sambelnya piye rasanya? Sambelnya piye? Sambelnya piye, Cek? Mantap, Bro. Anu Mbak anu lho dang dikabari timbang dieker-eker wong-wong. Lho. Resep turun temurunnya jan masuk tenan Masuk Jik. Sambelmu kan tenan kok. Kalah ki sak. Bakul rujak tak rasakno ki paling Enak, Pak. iya Kak. Ambene sithik-sithik ae. Hah? Aja penak dunjan. Iya Kak.
Betul piye? Gue kegiatan. Pada kursinya kan gorene. Iki gak mengandung asap, enak malahan. Enak ambil abdi. Eh? Mbak. Enak oh? Bagi lo. Halo. Masa ngerong atas saya ucap ini? Enak kan? Sak sambeli, sak. Gue sambeli barang. Gue rasa mangan sing empuk. Sing atos-atos saya utuhmu. Gue kata Iwan, belen, bos. Sungkring, anu weh. Nah, enak sambelnya jangkrik. Ilatku tidak mau berhenti ngerasa sambelnya sodik, bro. Lah Iwan mbok bel ya mene ora mungkin tangi to. Mau ya kok kene. Anu kono, anu lawuh ngono enak mong. Ibune langsung turun. Sodik jane kemampuane luar biasa lho, Bro. Niki nggih sambel ya dolan. Ulen kok ngene lho. Iki diuleki nanas nek. Terus apa iki sambel? Wong. Kacang gula abang karo apa iki? Terasi. Tapi kok enak. Lah iki mbok Kuwi tambah kuwi kok. Ben gak pedes. gak rahasiane dikai nanas barang Bro tibakno. Resep kok Nanas ndi? Madura e? Hah? Nanas iki gantine Ki Madura apa Banyuwangi? Mbak iki lho belen. Hah? Mbak iki lho belen. Wis tak bel Samson arep turu ya. Dewe iki karo Samson lho. Ya, Anu dikono dhewe. gak gimana? Gelem ora woke? Gelem lho wis. Iwan belen. Samson iki arep turu. Iwan belen. Iki. Iki kono anu dijikon kan gelem lho ngono. Ambil dong. Apa to, Bro? Nyap. Berasal seteng kok. Apa? Ujak. Metene dhewe iki lho. Jawa. Ngene iki gak pengen lho. Asik loh. Sambelnya sodik ngapain di bar sambelnya? Luar biasa. Sambelnya sodik. Sambelnya jo. Dikono sambel. Sambelnya jan beda sambelnya. Resep Madura jadi. Dan dia Samson. Lah iki Samson. Malah pas ya? Luar biasa sambelnya Pak Sodik ya. Kok gini ya? Iya mesin. Kon takon dodol karo Matin. Cocok gak? Cocok. Hah? Atara rujak-rujakan tok. Taruh tanah buahnya. Soalnya menang-menang Pak Sodik ternyata mempunyai jurus rahasia ya Mas Din. Jurus rahasia sambel. Mantap bro. Sambelnya mantap kan. Sambel rujak Pak Sodik. Saya suka sambal. Dan ini tak kayak ide kuwi dodolan tapi malah dhek mbulet emoh lho. Dari sing arep tuku sapa jare. Lha urung-urung dhek wis gak pede lho. Malah iki kan kata cocok ora perlu kena asap, gak perlu kena berbau-bau minyak ya Mas Din ya. Apa nek pas iki kok deungkas nek musim terangan mesti gandengan iki kudune es ya. Rujak buah gandengannya apa? Kudune kurang gimana? Kerupuk. Kerupuk. Masa kudu enak kerupuk? Karena kerupuk gombal kan tuku gede tak mati ya enggak. Kerupuk gombal ya, Pak? Kerupuk kere ini. Oke. Tangan. Wong ora ora.
Wah itu, sambelmu lo andal. Kelingan. Sambelmu andal, sambelmu. Iwan celukan. Sambelmu luar biasa sambelmu itu. Sambelnya sodik, takon dodol jadi cik. Engko sing tuku sapa gitu. Ngono. Oh dijajah kok jare engko ben aku dodol, takon dodol sing tuku sapa jare. Apa? Omah. Lah omahe sapa? Ora sertifikat kok ngedol iki lho. Edian ya. Ya iya. Omah tok. Dalam. Akeh nyapa to? Wes terima kasih yang sudah menonton vlogku. Iki kira vlog kita bikin rujak dagingnya juga orang Mbak Yu. Pak Sodik dan sambelnya mantap luar biasa. Ini moga-moga Pak Sodik tertarik untuk dodolan rujak, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.